Lapo kayak aku, Mak. Mak. Minggir ya, kok ikan lo jajan nih. Siapa itu sih? Ini itu tim, bisa. Jarno ta? Pasrah. Jarno ta? Adik, teman-teman ngono adik. Itu sih, ini. Ini. Ya kamu ta sayangku. Kayak busana tak ngene sih. Ngeten. Kok pinter tak gendeng. Ngeten. Nggih. Wong duwe akal kok. Tak digunakno. Syukur kowe. Gorene anake. Syukur. Eh, anake gorene tak lapane. Gorene ta. Dina jajane. Ngarepeng ku jajan ta apa? Padha, Mak. Padha kali sing ora padha iso. Eh, ndi tutupe, Mak? Iki mbok iki mbok iki. Oh, iki ora cecer, Mbok. Alhamdulillah. Nah, lho lho jajan bukai tak ada. Dah tutur siji siji. Enggak semudah itu verbuso. Nangis. Aduh, kagali. Astagfirullahaladzim. Ini lagi nih karena papa. Sini nih orang berdua. Watani ini deh. Aku di sini terus ya. Kue entok pikir sama. Sini sini karena papa deh. Sini sini. Indah. Sini dah sini. Di sini nih biar gue. Aku di sini terus ya dia. Jago wuyu. Mata nih hati nih ratu wuyu. Hati nih gondon. Bingung ini. Iki ini apa? Jenenge apa? Wes. Papa sayang. Ditutup ya, Mbok. Ngaji sepet pe mong ngono iki. Tutup ya, Dimas. Digong ngamur kae. Kodur kesan. Entah siapa yang salah. Apa mah kesah lho, kendera tau ora. Sayang sih. Menggebaki mak, sayang sih. Kene sayang dulu, cepet aku main. Ngene bagi mungkin dadak ora. Iki apa jenenge, Mak? Ya apa? Semprot. Iki kok kene iki. Yo gak rene. Iki apa iki? Mbok ando salah to. Iki sih. Kayane wah ngene. Binatang gitu. Di, iki kok di, kok cilik iki?